becak karo aku apa piye? Becak karo aku. Wong loro. Eh? Oh, yo. Awal Mbah Juri. Nggih. Beta lo. Nangge. Lepas wong loro. Kali sinten, Pak, jenengan, Pak? Lampah napa numpak? Banser melaku tak melu melaku ya. Gimana Pak? Dong, orang di setelan no ijen no. Lah iya. Anggone mbok anggone dhewe ya ora ado. Splino mlaku. Jalan santai, Lur. Karo Mas Supri dan Ser, Lur.